bolak-balik kula nak ngaji niku dek dalu kula ngaji mek santri-santri nggih ngoten iki. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere jek iso syukur ya santriku. Nek iso syukur donya akhirat rata aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dek dalu ngaji. Kula jujur mawon niki sampean cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kula kerja mliriyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih atau badi. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alu Allahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagine kowe jek di tradisi syukur. Kula nggih nate melarat, kula nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe ku takwa nek menawa dadi wong syukur. Dadi takwa wis sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe ku takwa nek menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula Gus nak lunga-lunga lha piye? Kula sakniki dia anak cilik jenenge cilik rewel. Tak kene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pengiran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora meneh? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak dia anak cilik mari repot. Engko nak dipateni pengiran nang ngiyah. Boleh tidak usah begitu. Dia anak syukur karena itu pewaris kita. Kue nak sumpah iso hiburan nabi anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi apa ya itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Wah anak SD SMP. Saiki wis biaya ke wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, dak kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyah? Ngiyah. Anak sekolah biaya ngiyah. Engko gelandangan ngiyah. Lah anak ngiyah motor ya ngiyah. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wa tul insanu bisarri du'ahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok saya kritik, tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa, wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Bulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Di Presiden Habibie ya kecewa, konang sedilo ae. Lagi Habibie urung luguh tenanan ya. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi iku ora ana presiden kok kon sedelo. Mok kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe presiden wis ngono dikei warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuk aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng diketi Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mok sedelok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu ya mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancaman Quran wa in syakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum. Ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum inna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadayuk fiddin, sing rasa agama digawe repot. Wah setengah stres kabeh. Wong tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempal kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir. Man kula niku tetap setuju nggih, saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gedhe lho. Ya sampean lah pemilih gede Golkar apa PDI apa sing gede-gede ora kertakoki partai apa sing gedhe ya.
Ormas semua sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas, nggih. Butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang ndak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang sudah di mainstream, sing umumnya dia kita mungkin ndak anti ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itok. Lah kapan oleh mulang ikro, kapan oleh mulang ati. Organisasi ya butuh TPQ, TPA, butuh mulang ikro, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nak bedino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, tidak. Kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta-ganti ku piye? Tamune ya gonta-ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kalau piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kula mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kalau nganggur jagongi ya seneng ya orang. Itu agak jahiliyah, nak diturutin apa? Jahiliyah. Faham guys? Ini jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam wal in kafartu mina adzabin apa? Lasadi. Coba sampean pikir saja kalau tidak syukur guys dalam hidup berbangsa guys. Sekarang orang kelangenan, faham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya, turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kering ini ke bapak kering. Orang milih bapak ke. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak mra kiai, mergo bapak kiai rak Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak kiai yo kering ini. Cara bapakku pengusaha aku agak ono bare. Sebab itu pangeran ngancam tenan, wal in kafartum inna adzabin apa? Lasati. Nanti kulo meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik faham isak tuh faham seneng pangeran. Kulo nu didik anak kulo, didik bojo kulo, dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih konco napa? Ngamal. Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kulo sering anak kulo tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser kayak Gus Dur sing nyianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh nasibe wis ngene iku digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe apa ora lara kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhe ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kiai ini PKB, santri ini akhirnya adu fatwa ilmu ini manfaat orang anut aku ya mari dimenati loro. Nah kulo betul apa-apa misalnya kulo santri kulo partainya aneh-aneh betul apa-apa anggar gak PDS atau apa lah itu. Nah PDS mungkin rodok kaget lu kok aneh partaimu kok damai apa Sandra ya apa-apa atas nama kebangsaan apa-apa tapi atas nama santri kita jagal cung balik tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa. Ayo ngajak PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya, sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran.
Sebab itu Rasulullah dawuh, "Dzaqatu amal iman man radiya billahi napa robba wa bil islami dina." Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ra pantes. Ngono ngeluh ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah santri kan wani mati, nek mahasiswa masa wani mati demi dosane. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabin apa? Tersati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok puede kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nak sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon lho. Makom kula wis kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Soalnya tak ada wanginya tenanan jebule wong ra cocok ngeluh itu yang repot. Mana kula pede mawon. Sulon ngaku madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Nang kula nu syukur. Pede kula yen pede. Kula nggih mantep kula mati nggih swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni napa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaane kawula aku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergane aku ya ada pangeran." Karena ngandalno amal. Niku wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran? Wis tak vonis sampai dieksklusi mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat ini. Akhirnya pikiran dia wis wis swarga. Pikiran kula niku. Lho kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih nggih puede. Jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ngomponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula puede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara pangeran. Ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten derek pengurus NU Gus. Yang jelas aku NU ora usah pengurus. Wis pengurusé pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi. Ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzunnu bika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibono swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran tuh rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Gue pengen dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri malih wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Gak mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Pengen dilebokno swarga. Anak indagani napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean PD begitu,
Waqat qala rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna napa billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ae bismillah sadidil iqab ta apa. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Kulo nambah santri-santri sing kelung tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lho apa kowe adek ngaji Ar-Rahmanir Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kulo sering itu tak kok. Lah jenengan apa rawat disalah? Ya ora, rawat biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepura. Oke, wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nah, si bodoh ini buatan gula berarti hikam si bodoh ini buatan gula. Wonten wali, dungo teng multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali, masuk dungo juk bes juk duit aja pantes. Wali kok jaluk apa? Duit, jaluk dunia. Jadi dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku, kulo selametno saking durakani jenengan. Jadi saurip-urip kulo boten ate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Lah nak ngono sifat ghafur ku rak nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus sunudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut. Pangeran koyo Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krana ngormati posisine pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pengiran. Kulo wawah, kulo wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul pengiran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kulo niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu mang. Kulo nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kulo nu setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski. Isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten, nak dalu. Niku pepak-plepok piyambak, tapi kulo setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gede. Lha iki tenan niku, mboten guyon. Ada kan wis nguwatek omongan pelepak-plepok. Tapi wali dene. Dadi wali mergo pelepak-plepok. Aku lho nek anggere tangi setengah apa tuh nggih ngopi. Gitu ku kopi sing larang. Ini Nescafe pokoke sing larang. Ya anggere bareng nggih ngopi. Kulo jarang tahajud nggih ngopi. Asik mek pangeran. Badan niku ya salat sak kadare nggih pun. Kulo niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah wa ta'annus billah, al-istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi enake dadi raja. Dekne ku janggal, ana jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek senang pangeran juga enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering.
Iku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu ana. Terus dzalika liman khasyiya napa? Rabb. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Lah jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jadi rojo itu nasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jare sarahe iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi rojo iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang diding. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang diding. Lah tapi kok edan. Kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane rojo edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Nah, tapi didang-diding dian kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha ae. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau ning kitab saya itu berjalan jadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya, itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten ra usah lah. Ya cukup misalnya sampean tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak pahami wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mok sak cingkir iku. Lah nak dekne tapi aku duwe beragam kopi jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno sita. Ya padha bae kowe bojone napa? Sita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah saat ini penyakitnya, mulane kula usul ya. Para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita apa ora bener dirungokno itu dididik. Kula sering wonten tamu riyen sering kula jadi tamu sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. Gus kula dadi kiai kok men sumpek terus perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten. Pancen ngalim mrung tutup kamen. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta ora. Ke pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji mrung tutuk. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas apa? Nah misalnya ono sing ngeluh, kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Marai dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis kowe jadi pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ra di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak delok teng manakib. Kaya apa mlebu Is Abdul Qadir.
Sampai wonten bab khusus dawe si Abdul Qadir krana wa amma bi nikmati rabbika napa? Fati sampai ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sakhil ana narwahilmu nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sakhil. Asura Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamanil akhatu biyadihi. Husain al-Khalas udah ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode aku. Terus periode aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebu cek diterusno. Wa ana likulli man min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa akhudhu biyadi kulama asra khayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak, itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kula ngaji ngenten pede mawon, kula ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono. Anak manusia itu udah ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iku sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik, rasa peduli omongane. Wah. Tapi napa ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak duwe kiai intelek jari sekuler, iku sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan. Ora ono bare to. Nak koyo Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jari kurang napa? Wawasan, ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasane. Dadine kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan itu gudeg, sampai wong ngeluh itu gudeg. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane mending ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi sama ada anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nak ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus ngrumat anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran. Lho kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh. Mari di anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wong sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fat. Mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula ngyai mulai teng mriki kan sari ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bulan-bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahul khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani salat kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang ngel. Sepede mawon misal sampean ngiyai ra ngalim lah sepede mun ngandel kula. Lho kira ngalim apa pede? Apa rahmati Allah kanggo ngalim? Tok wis jawab. Oh sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham nggih? Wong alim nggih terus ning ben diterusno napa? Wa kana insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan iku akeh kesusune. Bidoa iklawan ndongakno ala nafsi ing atase awak dhewe ni insan wa adamin nadzaran ora ana ningali fi akibi dan akibate doa alam wa jalna.